Mikir. Awas. Ayo le. Salto gaib jenenge. Mas. Sing mbok silake iki apa? Aduh, iki nyapa to? Rambut randuwe kok ya. Rambutmu lho ndi? Ora enak ngono kok iso hormatan. Suweke dhewe lho ra ini. Ayo sumpah. Oh, Eyang Mayangkara. Kesurupan. Kok Kediri. Sampean tanggung jawab lho, Eyang Mayangkara. Gamelane Mas ketekan. Iki kok rame-ramean apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki Eyang Mayangkara sapa, Bu? Aku yang Mayangkara. Sinten namine? Yang Mayangkara Sukemi. Sukemi. Iki ana apa kok rame-rame ngene iki? Iki enten tontonan, Mbah, enten wayang. Ning gone endi? Ning gone desa Pepek. Pepe. Desa Pepe. Pepe kok Pepe. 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 Oh, panganan Palembang ya. Lurahe jenenge Supriyanto. Pak Supriyanto. Kuwi Semi. PP Kabupaten. Lah dadi lek dibedakan PPK. Iki aku ning ragane sapa? Iki ning gene TB. Ngene ya, omong lurahe. Lho, Aku gelem ngelis saka ragane kancamu. Nek wis bathukku ditambahi dhuwit 200.000. Wis lek ngoten mboten usah bali, Mbah. Pun kersane ngeten mawon. kok 200. Heeh, omong lurahe. Ora usah. Wis bene ning kene wae timbangane Pak Lurah dijaluki 200 di GTP. Ben. Tak tampani dhewe wis ben dadi wae. 200 lho keket. Pak Lurah. Konde. Pak Lurah ngesakne koncoku, Pak. Pak Lurah sing di Pak Lurah akeh, Mbah. Lurahe. Lurah sing ndi? Aku sing apal karo lurahe. Podene kurang 5.000 urung bayar.